Nek bocah rene wis duit entek. Nek kanca kenake ngopo? Wes. TikTokan ae iki. Wah, ayo tenan iki. Ayo iso ngene iki. Iso ngene iki ya. Wah. Wah, ya yo. Infone masih. Cuk. Info ndase kuwi ngageti eli kira demit ngendi? Aku rene arep golek kanca karo njaluk rokok. Lah kanca dene andi dirang dengaran terang ngene. Ora enake dengaran. Iki penake nyandi. Gek ngopo ya penake? Wis mending nurut aku ae. Ayo bakal jago. Lah ra nanduri bakal jagonge sapa? Lah nggone sopil nandur kae waya-wayahe ngopek. Ayo dipek. Nek dosa piye? Wis ora manut aku. Ayo gek gas nyanggone sople, engko dosane tak tanggung kabeh. Piye? Gas ora? Wah ya cocok iki. Ya wis, gas los iki. Ayo. Wis ayo gek mangkat. Ayo mangkat. Ayo. Siap, gas los. Wis ayo numpak iki. Wah, ora urip. Kok selesai. Wah, arep maling angel ya. Langsung bae. Ayo, kita masuk nih. Ayo. Cocok. Aku terus. Iya. Biar maling aja ketahuan wong. Wes kuwi sing rada gedhe kuwi. Lho. Itu sopo iki? Cucu paling jago bocah. Kayak uang. Kayak sopo ya? Patung apa uang? Udah wis tak kaya. Lah sing duwe kok. Ayo wis. Ya. Maling ya bocah mesti kae. Siapa kuwi? Minyong. Ngalah ketahuan. Oh, lah malah. Di rumah kita. Iki kok batuk kabeh iki. Tangosan bret. Entuk piro kuwi? Lu ketok piro iki? Cuy, edan kuwi beteng jebule. Iya, sekali. Duh. Berarti isin. Iya, isin dirasani wong akeh iki. Lah iya. Waduh, pindah omah.